Ivo di Kola. Jangan melirik nanti kau tertarik, karena kita ini yang paling menarik. Muka pas-pasan cuma modal candy, senyum sedikit daya tarik gua. Kok gak ada rasa-rasa ini toh? Quick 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 ow ow. Aduh, ya itu, masya Allah, kok si jongeng-jongeng temen ga? Anak gue mentut je. Polisi ya? Siapa polisi ya ku? Oh, betul kok polisi ya ku? Aduh. Ngek-ngek-ngek. Paico, paico ditinggal ke pocone, carene rakuat rakati wadah bubure. Paico, paico ditinggal ke pocone, carene rakuat rakati wadah bubure. Saber, saber, apa ibu, saber? Paico momat ndase ditinggal pocone, ninggal terjadi TKW. Saben dino kowe dadi omongane tangga. Dok ijo opo kowe ra isin, saben ketemu kanca-kancamu kabeh batin. Apa mbiyen kowe ora kelingan nalika pancen janji pas dadian. Jare bakal ngopi salawase saiki malah bersiang-siang. Ijo opo ijo ditinggal ke pocone, jarene ra kuat krakate bocah bubure. Ijo opo ijo ditinggal Ayo, kau orang kelingan, nanti kau dicukupin sa duitnya.